Deca. Wah, mati. Beli. Bang. Bang. Sepil. Bang. Saudara-saudara, sebangsa tanah dan sebangsa air, sudah saatnya kita melakukan evolusi untuk merevolusi tatanan kehidupan agar menjadi kuat dan tahan lama. Bang. Sebagai contoh, di kota-kota besar seperti Jakarta, banjir terjadi di mana-mana. Itu merupakan dampak dari perilaku kita sebagai manusia yang hakiki, Bang. yang tidak didasari dengan keimanan dan ketakwaan. Oleh karena itu, marilah kita berpikir kritis agar negeri kita tercinta ini terhindar dari mara bencana. Salah satunya dengan tidak membuang sampah sembarangan. Itu kuncinya. Semua paham? Tunggu sebentar. Sama narak nanti to kok boys temen. Saman ra bakal paham. Udah ya nanti to. Marak ke hati ini kepo.
Di bojo ora tau bali, duit ora tau ngirimi, kondangan terus sae, bayen ora tau leren. Wingi barabi, saiki wis mana? Mongko anake ra leren nyusu, tangi turu nyusu, karo ngompol nyusu, karo ngising nyusu, karo madang nyusu, karo ngombe je nyusu. Priya to? Ngapurane Mas, yakin ra sengaja. Sumpah, kumbahan ki Mas saksine. Urip kuwi ora ana sing ngerti. Kabeh wis diatur. Bejo cilaka, pati rejeki, watak watuk waing kuwi gawan urip. Apa to? Sikak nek yo nyenok. Sempurnane urip iku saka perilaku awake dhewe. Kuwe maneh. Ngilo saka ayang-ayange dhewe. Dadi apa sing dialami kuwi gambaran sing dilakoni awake dhewe. Berisik. Monggo, Mbak. Nggih. Nah, akhirnya sebentar lagi akan kudapatkan kebahagiaan. Sorry, Cak, Jason telat. Kok beda wonge? Tapi masuk kok. Rapopo ah. Taps.
Niki beneran Jason. Iya. Jenengane Jason kok kaya ngene wonge. Wah, ora sesuai ekspektasi. Oh, panjenengan angsal nomor kula saking pundi? Ora sapa Jawa Kromo men akrab. Oh iya. Kowe oleh nomor nyong saka ndi, Mas? Wingi nyong ketemu cewek jenenge Eca. Terus tak jadi kenalan, tak jaluk nomere. Terus solene tak telepon. Nah, aku sing ngangkat ya sampean kuwi. Oh alah, jebul nyongke korban salah sambung. Ya ora apa-apa to, jarine kekancane karo sapa wae. Sapa ngerti dhewe jodoh. Ojo eman-eman. Betengi. Dapurane wis nang kene. Wah, pertanda buruk iki. BTW, sama jenenge sapa? Elin, Mas. Elin wis pesen. Durung. Elin ora pesen apa? Terserah sampean ae lah. Mas, Pesen apa, Mas? piye? Ayam goreng regane piro? 15.000. Bebek goreng. 15.000. Ada nasi goreng piro? 15.000. Berarti regane padha kabeh iki. Yo beda, Mas. Ane mie goreng piro? 15.000. Ya wis pesen ayam goreng loro. Ayam goreng entek, Mas. Bebek goreng wis. Bebek gorengnya kebetulan habis. Nasi goreng wis. Ku yo entek, Mas. Jangan-jangan ki entek kabeh iki. Ije ono, Mas. Mie goreng. Ya wis mie goreng loro. Ije siji, Mas. Wis dipesen kae. Terus anane opo ki? Pakanane entek kabeh, Mas. Kari wedange. Ya wis wedange opo pesen kuwi ae. Entek kabeh, Mas. Kari siji. Kopi sedulur, Mas. Taps. Kopi asli dengan biji kopi pilihan diolah dengan teknologi modern. Ya wis pesen kuwi ae. Sap, Mas. Mbak ngersaki nopo? Jus strawberry ae, Mas. Oke. Jare entek kabeh. Kali siji, Mas. Kali Mbak. Jadi ngendi sesuatu deh sampean. Apa ta, Mas? Nah, nek senyum kan ayu. Ngati-hati, jaran beraksi. Gimana? Tumbe. Monggo. Kok ya? Sampean kok lucu toh, Mas? Lucu sih, tapi nggak semanis kamu. Iso wae ngomong ki, Mas. Jaran mengancam. Betengi. Pokoknya betengi. Ojo nganti kecolongan. Oh iya, aman ki kerja apa toh, Mas? Yang usah kerja, Lin. Sing kerja bisa anak buah. Wah, Dik. Nek ora ngati-hati kapusan jaran ki. Oh, jebol juragan. Alah, cilik-cilikan kuwi kok. Mung wingi wedhus 90. Sapine 50. Gelombang lele ki ono 100. Jeru-jeru sisan gelombangnya. Tapi tidak sejeru cintaku padamu. Oh, ratu ini terancam.
Udane jebul terlalu agresif. Lin, bapakmu tukang listrik ya? Kenapa tuh, Mas? Karena kau telah menyetrum hatiku. Kok lucu toh, Mas? Waduh, skakmat. Tobat. Iman ratune. Lu mau itu, Lin? Nang kene ono pengganggu. Pengganggu apa toh? Pokoknya pengganggu, Lin. Ya wes, ayo. Mas. Iya mas. Piro kabeh? Kabeh 200.000. Lu kok larang temen? Nah, kayak koncone sampean mau kon bayar ae. Kuman. Nah, randi duit. Kusik, Mas. Dompetnya carry. Ora sah alasan. Nyong wis apa lanangan model sampean. Rupa-rupa hoax. Tenan, Mas, carry. Wis, Mas, nyong sik bayar. Ya, tapi Alah, wis ora apa-apa. Matur suwun, Pak. Mau nggak jadi masa depanku, bidadari dalam hidupku? Piye ya? Nek meh serius ngomong ae karo bapak. Siap toh, Mas? Sat! Ya wes, tak bali sik ya.
Akhirnya terjawab sudah rasa kepo ini. Oke mas, pengalamannya sebagai tukang musung-musung jengkol mas. Ya, seperti inilah. Awalnya saya cuma coba-coba, lama-lama ketagihan. Apa komentar anda tentang acara ini mas? Kebodohan publik kan sangat melelahkan. Banyak ilmu bermanfaat Kurang ganggu gabi. yang tidak akan pernah terpakai di kehidupan nyata. Masalah. Ayu ini lu, guys. Saya baru binah sumpah. Ayo barang dulu. Ayo anak dulu.